Woi, Munarah langsung borong meneh kae. Loh aku pengen sampeanmu itu iso ngono lho. Jangan aku lah. Munarah borong kae sakmono biyane. Aku lah. Iya. Wis buka lah sakmu gak penak aku. Ngono ya. Iki part 2 iki, part 2 iki. Saiki part 2. Bismillahirrahmanirrahim. Munarah penasaran. Oh. Iki Munarah. Sih digeletakne kono ae lho, roh, gak usah dianu digeletakne wae. Nah ngono. Kenutupan roh. Wah, tenan. Enek neh. Heeh. Wah, iya kae. Cek enek neh. Munarah part 2. Iya umur piro kajian? Enggak eneng. Enggak eneng. Wah, berarti gacor sing mau berarti wah. Leh roh. Enggak gacor. Enggak gacor ini enek. Ya ndang, enggak enek. Jong kowe. Jam. Enggak milih aku mau. Enggak enak milih kok. Enek piro kuwi? Wis njikono karo to? Oh, Sitok. enggak dicantenin dhuwur. Enggak. Enek. Aku dijualin kertas. Loro. Enek ra. Lah wis dan terus piro-piro lah. 20.000 ki. Balik modal iki kayane. Mending lalek balik. Ayo roh. Gacor entek nih roh. Sikat roh. Kok akeh pakmu, Mbak? Buka kuwi piro ndelok roh. Kok akeh ndek Mbak nik mau? 2.000. Oh, 2000, 5. 5000. Balik modal, wis tak balik modal. Kayaknya enggak balik modal cah iki. Balik modal ora? Wis 15. Balik pisan. Balik modal. 5000. Balik modal dek pisan. Wis 9000. 12000. Di ayo kecepatan kuwi roh. Siro lupatmu. 20, 34. 34.000. Berarti 14.000 kuwi roh. Alhamdulillah. Kebalik. Nah. Gacor dek dina iki. Jek arep meneh. Ora lah wis lah. Ayo karo kowe aku. Nanya. Kowe iki ambemu iki menus jaluk. Kowe iki ya gur njaluk anit nih, ora yo modal nih, mah aku. Ayo. Ya wes ngono ae. Ya.